Dampyak dampyak tinonasi marang gumuro samya rebut arsa ngestu padha dawuhna Sang Nata saged. Pintar nongeng nulis lan maca. Kotor ati akale. Yen isih kotor ati akale, ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asa ila daraji afala yaziratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Gampang kabujuk nafsu angkara ing bapaese gebyare donya, iri lan meri sugihe tangga, mula atine pateng lan nista, mula atine pateng lan nista. Ayo sedulur, jeng lalekake wajib ngaji sapranatane, ngandhelake iman tauhid, bagus sesangu mulya batine, bagus sesangu mulya hatine. Kang aran soleh bagus atine, karena mapan seri ilmune, laku tarekat lan makrifate, uga hakikat manjing rasane, uga hakikat manjing rasane. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asa daraji afala yaziratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahilham. Leren dhisik sawetara ya, Nok. Nggih, Yung. Babakan lakon Semar Mbangun Kayangan bisa ditutuke sak rampunge limbukan. Sing baku aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe sak kanca tinimbalan sowan ana kene. Nggih. Angka sepisan ya kuwi ora lali ngaturke rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi. Heeh. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Ya mung saka nikmate kang awujud nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman, saengga awake dhewe bisa manunggal lan tetunggalan maneh ana ing laladan Sugih Waras Kecamatan Prambon Kadipaten Nganjuk. Nggih, Yung. Iki sowan ana daleme sinten lan dalam rangkaian adicara apa? Ngene, Nduk. Iki aku lan kowe sowan ana keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih. Kanthi acara ya kuwi ulang tahun pernikahan utawa anniversary ke-27 tahun. Oh ngono. Iya. Tur anggone mengarungi bahtera rumah tangga, keluarga besar Bapak Haji Eko iki wis pinaringan kanugrahan siwi utawa anak telu cacahe lan pinaringan momongan siji wujude putu. Alhamdulillah. Pranyata keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih termasuk keluarga sing bahagia, keluarga sing sukses, bisa dadi patuladan tumrap anak putu ya anakku limbuk tenan kok. Apa maneh Bapak Haji Eko kuwi priyayi sing sumbut lan sembodo. Kok ngono? Anggone nimbali awake dhewe sak kanca babar blas ora ngrembug babakan prebeya. Oh ngono. Wis, pira wae sing dadi kebutuhane kanca-kanca disembadani. Oh ngono. Karo Bapak Haji Eko. Kabeh mau demi suksese lumadining adicara bengi iki. Wah, tenan kok, Yung. Wiwit sore aku ya ngrasake pasugatan sing banyu mili, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Anggone ngrangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dudu karo wong liya. Iya, Nduk, heeh. Bapak Haji Eko iki kagungan usaha ya kuwi Ude Kurnia, Nduk. Ude Kurnia. Bergerak di bidang apa, Mak? Ude Kurnia adalah sebuah perusahaan supplier khususnya besi tua yang diterima dari berbagai penjuru Nusantara dan akan dikirimkan kembali ke perusahaan-perusahaan metal yang akan didaur ulang dan dijadikan kembali besi baru yang siap pakai. Wah, hebat. Elok, Nduk. Ude Kurnia pimpinan dari Bapak Haji Eko Syahroni kuwi berlokasi di Ruko Graha Tirta Raya 1 nomor 20 Waru Sidoarjo. Dene gudange mapan ana pergudangan Safe on Lock Kavling 3253 V1 Sidoarjo. Wah iya. Dadi awake dhewe ning kene nderek nempil utawa ngalap berkah kesuksesane Bapak Haji Eko ya, Mak. Tenan kok, Nggir. Mula wis sak mestine yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama kunjuk keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kang wis menehi kapercayan kanggo awake dhewe sak kanca paring lelipur ana laladan Sugih Waras Kecamatan Prambon Kadipaten Nganjuk sowan komplit. Alhamdulillah sowan komplit. Kanca-kanca saka Asung Panggonto Brataning Kautaman disingkat Astabrata. Oh iya. Aku melu taunan kok lagi ruh singkatane iki. Ya. Tak delikke kok. Tidak ada siaran ulang. Gamelan wayang nggawa tekan omah. Heeh. Nggih iki ngiras-ngirus uga halal bihalal ya, Mak. Dasare isih nuansa lebaran. Heeh, Nduk. Iki halal bihalal ya kuwi nglumpukke balung pisah. Dasare halal bihalal kuwi dipopulerkan dening Kiai Haji Wahab Hasbullah ana ing era revolusi pada tahun 1948. Iya. Tepatnya berada di pertengahan bulan Ramadan. Insinyur Soekarno memanggil Kiai Haji Wahab Hasbullah ke Istana Negara untuk dimintai pendapat dan sarannya agar dapat mengatasi suasana politik Indonesia yang tidak sehat wektu kuwi. Oh ngono. Banjur saran saka Kiai Haji Wahab Hasbullah pada hari raya Idul Fitri tahun 1948, Bung Karno mengundang semua tokoh politik untuk datang ke Istana Negara untuk menghadiri silaturahmi yang diberi judul Halal Bihalal nganti tekan seprene ya, Mak. Jadi halal bihalal kuwi uga bisa sebagai wujud penyejuk dan pesan kedamaian keadaan apapun sing lagi memanas. Mula simbole wong lebaran kae gawe kupat tegese ngaku lepat. Oh iya. Uga ana sing ngarani kupat kuwi siku papat. Siku papat kuwi apa wae? Lebar, lebur, labur, luber. Lebar, lebar iki tegese leh poso 30 dina wis rampung banjur lebaran. Oh ngono. Lebur, lebur tegese ran ingapuran saling memaafkan ngelebur dosa. Idul Fitri, idul tegese kembali, fitri tegese suci. Sing ala dibuang sing adoh, sing becik ayo padha digoleki. Banjur labur, labur kuwi tegese ngriyas utawa cara desa ngecet, maknane dianyari. Nggih. Membuka lembaran baru supaya selamat ing tembe besuke, Nduk. Ngono. Nggih. Yen wis lebar, lebur dan labur dadi iso luber. Luber tegese lubera rejekine sing barokah, lubera kesabarane, lubera pangapura, luberna sedekah, luberna amal jariyah, luberna ing reh pangibadah. Amin ya rabbal alamin. Luberna ing reh kesabaran. Wah, jan tenan. Iya. Uga aku mengucapkan mumpung iki isih Sawal ya kuwi aku mewakili kanca-kanca Astabrata ngaturaken ya kuwi pangapura minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin yen ana tindak sak pecak tembung sak kecap, muga-muga kesalahan kapendhema ing bumining pangapuran satemah nukulake wijining pasederekan. Oh, ngono ya, Mak. Nggih. Wah, luar biasa. Uga aku ora anggur njaluk sepura karo para penonton, karo para pamirsa pecinta seni dan budaya. Oh, ngono. Ning aku uga njaluk ngapura secara pribadiku, karo kanca-kanca rekan kerjaku Astabrata, mergo lagi iki petuk bar lebaran. Oh iya, Lagi petuk ya ning panggung ki mau. Oh ngono. Aku njaluk ngapura sing kulino tak sentaki, iya. Sing kulino tak seneni, heeh. Apa ana? Lho lho lho, piye ta? Iki sing gerong kuwi sing tak sentaki paling sering kuwi. Oh, Mas Heru. Heeh. Apa ora kelingan taun kepungkur? Heeh. Nalika awake dhewe ujian tugas akhir ana ing kampus. Apa? Kuwi latihan ning omah. Heeh. Heru ra wani ngandani aku, wanine ya kuwi ngandani sing iso ngepek rasaku, cah kramat jenenge Paris. Oh ngono. Heru muni, Tris omong ngono, Akbar ya aja oleh nesu-nesu. Engko nek nesu-nesu malah pentas tugas akhire cah-cah ngedon omong ngono. Mosok Akbar nesu, loh wingi rabine Mas Iqbal ning gedung wanita aku meh dibualang mangkok. Apa ya? Lah piye rabiku, rabine masku. Rabine masku. Mas Iqbal Fajar Alam ana ing gedung wanita. Heeh, gedung wanita iki kan tanpa EO, tanpa EO. Heeh, kersane ibuku ki wis pokoke diurusi karo dulur-dulur, karo anak buahe humas. Heeh. Lah aku nak bingung to, Nak. Ya nyampa tamu ngalor kidul karo wedok. Lah kok Mas Heru ki foto Mas, foto Mas, foto Mas, foto Mas. Foto-foto sapa ngon? Minggat ora? Ora bualang mangkok kowe kok. Minggat ora? Yo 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 yo. Lah ya. Iya, wah kuwi urung liyane, heeh. Kuwi Adit sing nata lampuhe nemen malahan. Apa iya? Tak suwentaki ning Semada kae jan. Lah piye to? Wayang tancep, wayang renek apa-apa lampune kaya rumah sakit hantu lap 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 lap. Iki jane nek apa ya. Lah iya. Ya wis ora dadi ngopo, sing penting rani ngapuran Gusti Allah wae ngapura umate yen umate mau njaluk pangapura sing tenanan ya wi utawa sinebut taubatan nasuha. Godhong tela bisa gawe lega, napa manungsa sesamaning manungsa kok ora bisa gawe lega? Nggih. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak ki malah anu takbir. Bapak. Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Ora malah takbiran, ora malah menyambut Mosok tahun toh? Baru, malah karaokean, Bu. Bapakmu iki Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Oh. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, blas Bu, blas ora disangoni THR, THR blas. Bapakmu wi. Heeh. Mosok to bapakmu wi. Aduh dah. Kok bangga. Tolong, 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 tolong. Aja nyebut jenenge Niken Salindri rek. Lek urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko kowe mudar kowe. Mulih. Ewani ngancik omahku lek ra. Ndasmu. Piye to, Ki? Rawe ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak rapopo penting kowe bongko. Bar, bar, Takbiran. bar. Hei, hei. Apa? Bapak. Bapak apa? Ya toh? Bener toh? Apa? Bapak nyapa le bapak? Kok rasa nyedek-nyedek aku tak untal ndasmu. Karaokean karo LC kathoke sak mene-mene. Karaokean. Modar ki engko aku. Wes, op, op, wes. Wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Hah, wes syukur weh. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Ah. Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Hei, Eh, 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 eh. wes piye? Ganti peran neh. Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji, nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak ki mesti disayang. Sangoni. Sak pira salah anake mesti Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk, duduk. Duduk lah, dhewe bapak ibu. Nah. Ibu. Pak Ne, Yo. rene apa Ne? Piye ibuke? Bar iki sungkeman, Heeh. iki ditata sik sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedhaki to sing Ibu, ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunahe, sunah rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Ne? Bu. Ya ampun. Urung Oh. anak. Anake dhewe. Anak kuwi nyapa to, kuwi nyapa urung tak apa-apane kok wis Anake dhewe. Nyapa Pak Ne? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling Ah, iki wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga samping omah ki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kok kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodho, ran ning ngapuran saling memaafkan, anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu e. Ya, Ya karo kowe. Tok tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, eh. Anakku rene anak rene rene rene. Kok ngendi? Takbiran. Teko ngendi? Takbiran, Teko Nduk. ngendi? Takbiran. Cangkemmu teko ndi? Takbiran. Tekoni cangkeme kok moyah nanyi. Modar kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding nang ding ding tang. ding, Bu e, ding, aja nang. ngene Bu e. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran nok motone abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Heeh. Aku ke ngono Kok wajahe kaya naga ya kan. Heeh. Nah yo Ah, bapakku ya naga. ngawur. Aku iki ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe apa ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Ngaku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling ini nek rong bonyok, kuwi mesti rong gelem ngaku, eh? Eh? Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku apa ora? Ayo Yakin, Pak. Iki Bu, anak aku teleke lho iki. Eh? Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Aku wedi nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. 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 Takbiran apa mendem? Eh. Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Eh, dikandani wong gerak kok. Wis Pak, wis Pak, wis Pak, wis Pak. Rumangsane apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. minggat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak, wis, Pak, Ngece. ate Aku takbiran. Ngece, ngece. Aku Gocelono, Wes, Pak. aku gocelono. Lho wes, Pak, wes, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangeten ta ya ya. Ngene bojoku mentelo mangan kayane ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Neh? Sungkemane dilanjut apa ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Ah, gelem diterusne yo, gleput awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Suwe lho. Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja. lah, ngono. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra Ya wes bayaran. saiki sampean dadi apa? Heh? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine ae digosik ngene. to, topine Topine digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digowo ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Ngawur ngene tuan rumah barang mbok gowo. Ora, ngono kok. Heeh. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ge ngadai sandal lumayan. Sandal Topine kula. digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ah, ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuan mangsamu. Ya. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dus tek, dus dus tek, dus karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diore terus dijambak. Ayo. Wah, kuwi kok nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobok-obok awakmu karo Niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan Ya, ora ki asline apa-apa. iki ganteng. Lho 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 lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Nggih, nggih estu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, Dileb-lebne ning jeding, dileb-leb. Sing ngedusi aku. Menengo sik, menengo. Dileb-lebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho? Mosok cah cilik lho Mas dileb-lebne to Mas. Ning padahal awak kuwi panas lho Mas. Oh. Dileb-lebne ning jeding ngono kuwi. Niken, Ya Allah kok. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit, terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileb-lebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das riwak. Biyen jajal sik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak, kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Nyapa to kok tangane mesti ngene? Eh? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liya. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Ah. Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun, Amin. awet leh momong anak putune, Amin. berkah barokah, Amin. angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. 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 Heeh. Aku gak iso ngarani nduk seperi ngono. Mas Gareng dek niki niki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasih lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasih lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Hajah? Kalih Bu Hajah sekalian. Monggo sing longgar pundi? Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasih lenggah mboten? Ah, monggo Pak Haji Eko. Katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke, oke. Monggo Pak Jeko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Oe oh. Cekar saking sasana pernikahan. Nuniti panjenenganipun Bapak Haji Eko Saribit ingkang garwa nuniti panjenenganipun Ibu Hajah Asih. Lho, mboten sias ngono to? Foto kali Mas Sabar. Ayo. Weh. Mas aku. Malah. Duduk dulu, Dik Niken, istirahat dulu nanti lagi. Ya. Diterusne, Mas Gareng, ya. Nggih, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo, balik ke gamelan yo. Yuk. Yuk. Ho ha. Selamat malam, Mbak Enggar, Mbak Dwi. Selamat malam. Salaman sik karo Mas Gareng, halal bihalalan dulu. Minal aidin wal faidin, ya Nduk Dwi. Nggih, mohon maaf nyuwun sewu. Nyuwun ngapunten. Nyuwun pinten? Nyuwun Nyuwun 50. pangapunten. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak Nduk Enggar, minal aidin wal Minal minul. Iki lho Om iki. Oh, Ya ayu-ayu marpate kok Oh, iya. dawur. Enje Iya, Nduk. minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh, maaf, Nje. Iya, Nduk, tak sepuro kabeh luputmu. Nggih to. Sak gedhe-gedhene nggonamu sik gedhe nggonaku ya. Walah, alah. Aku kon duwe. Sepuro kuwi lho dosane. Ah. Nggih, Dik Enggar, Mbak Dwi, monggo iki badhe Iki ana pamundutan Napa? Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp milih sampean tembang kangen apa podang kuning. Ya. Mangga. Nggih, tembang kangen mawon. Oke, Mas siap. Akbar. Heeh. Buka saka tenor digayengke, ya Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Tembang kangen dados jogete Mas Gareng. Ya. Yo. Langgam sik, langgam sik. Ya. Langgam sik ya, langgam sik ya. Langgam sik. Langgam sik Ya. yo, Aryo. Jano eja. Kakean nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing di. Wah, sing ndi? Waduh ya. Yuk. Waya wengi udan grimis ra usum wis banyu kang tumetes dadi sisi nangis wong sing tak tresnani kuwi Tayubne. Suwana jroning uripku yen ora ana sliramu. Dilanjut, Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Nah, diwalik slendro, sepatu slendro. Nggih. Ah, ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta, Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng Ayo. kalih Sinta tok wae. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sempati slendro. Heeh. Dek Sinta. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu.